seneng ae. Mau nendi ya, Pak? Nang Gunung Tidar. Weh, Magelang. Udu. Gunung Tidare wayang. Wah, syukur. Alhamdulillah. Ngopo sampean kok ndodok? Ngopo sampean kok ndodok? Kakang Semar. Sepiro gedene keluputanku aku nyuwun pangapura, Kakang. Aku nyuwun pangapura. Aku mbok patrapi pidana apa wae aku ngaku luput, aku ngaku kleru, Kakang Semar. Wong niku nek pun ngaku luput, pun ngaku kleru, nggih pun. Tegese wong sing disuwuni ngapura ya mung kudu menehi pangapura. Gusti sing akarya jagat kemawon menungsa pokale nganti ora iso digambarake wae nek pun nyuwun ngapura Gusti paring pangapura napa melih Semar niku mung titahing sing gawe urip. Kudune kula ya iso menehi pangapura karo sampeyan. Nalika sampeyan adreng ndhawuhake ingkang putra kali putrane Ndara Janaka nembe kesah. Ingkang Raka Mandura kemawon ngemutaken kalian sampeyan. Supaya nengga besane supaya kabeh niku iso ditonton nggone padha nyawang manten disanding karo wong tuane dhewe-dhewe ning sampeyan adreng. Sampeyan adreng ndhawuhake Ndara Bimanyu kali Ndara Siti Sendari tanpa ditenggani Ndara Janaka. Nggih mboten? Iya. Nalika semanten kula rak pun nembang dandang gula rong pada. Sing sepisan kula ngalembono kali sampeyan, sing angka loro kula niku nyacat karo kalindraning Nalindra Ndarawati. Sampeyan paring dawuh, sampeyan seneng kula alem. Sing nomor loro, bareng kula nembang dandang gula sing kula nyacat karo kalindran sampeyan muring-muring. Sampeyan nabok nyilih tangan, sengit karo Semar ning sing mangkongkon mantu sampeyan, ya ta? Sing mangkongkon mantu sampeyan nggih Ndara Abimanyu mangurup-urupi atine supaya sengit karo Semar supaya mangkel karo Semar. Wekasan Ndara Abimanyu nindakaken sewiji-wiji sing mestine ora ditindakake Ndara Abimanyu ngecohi kuncunge Semar nganti kula ngamuk negara Ndarawati kula obong sampeyan kalian mboten. Iya Kyai Semar aku kelingan. Kula terus lunga saka negara Ngamarta mergo ati kula kagol kogelan. Kula niki wis abdi. Kula niku batur Panakawan, karep kula niku sing barang bengkong kula jejeke, sing barang jejeg aja nganti bengkong. Sing kleru kula benerke, sing boten bener kula penerke supaya lempeng. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Lah kok sampeyan ming merga supaya disawang karo wong pirang-pirang nek nata Ndarawati ki Nalindra sing pancen sembada samu barange ora ngenteni karo besane dirabekke mongko sampeyan yo natoni atine Semar. Napa kaya ngoten niku wis apik, napa kaya niku wis pas. Kakang Semar, aku nyuwun ngapura. Kula wis ngapura sampeyan wit biyen. Wit sampeyan durung nyuwun ngapura, kula wis ngapura. Ning ming kula njlentrehke aja nganti lakon iki mang bangsuli malih Ndara Rapi. Sepira keluputanku diagung pangaksama tenan Kakang. Nggih, pun boten napa-napa. Wong niku nek wis ngakoni luput ajeng dinapakke melih. Apike ya mung ditampa kanthi ikhlas, kula ya wis ikhlas nglakoni lelakon iki. Iya. Aku ngaturke panuwun sami-sami. Negara Ngestina bedah. Pancen buta nika gawean kula. Kula sing ajeng ngrampungi lho.
Jigineng wonten dawuh Kakang Semar. Wis. Lemu dadi buta wis apik banget. Inggih. Sweep inggih. Wis rampung le kiprah. Inggih ngestaken dawuh. Kowe tak balekke kaya wingi uni ndang bali ning kayangan ya. Oh inggih ngestaken dawuh. Menapa kula sampun boten kalepatan, sumene aja sok ganggu gawe karo wong tapa. Wajibe nek ana wong mesu budi wong tapa wong prihatin mau kudu tok wenehi nugraha, ora kok mbur kok kon lunga saka nggone tapa. Ha nek dewa ki pendak-pendake ning menungsa do tapa kok malah dikon lunga kuwi kanugrahane arep teka sok kapan. Inggih. Aja mbok baleni mboten. Bali kaya wingi uni. Bathara Guru bali kaya wingi uni. Wis kowe apik nek ngono kuwi. Ampun, ampun Kakang Semar. Kula dipun wangsulaken kados wingi uni. Balya kaya wingi uni Nrada. Semar. Pripun Den? Nalika aku mapan ana ning Arga Arjuna. Nampa rawuhe pandhita muda saka Pertapan Cakrawala ingkang peparab Begawan Resi Janaka. Resi Janaka? Iya pancen kaya mengkono. Piyantune teng pundi? Iki eneng mburiku iki. Mbok coba kula tak nyawang kaya ngapa wujude Resi Janaka. Jebul Semar ki nek lunga akeh sing kelayu. Akeh sing pengin melu. Sopo Kakang Semar? Sampeyan kurang lantip panggrahitane. Upama nganti suwe sak ora-orane setahun kula lunga saka negara Ngamarta, tak kira Ngamarta ke Taman Pegebluk. Ngamarta ke Taman Pelak ing Jawata. Tandur-tandur ora iso tukur subur merga dewaning boga nyalira wujuding titah Swanta wenteh Iwang Pikulun Bathari Sri.